kenyang puasan ke makan ibu iya sudah lah ya ngono tah muni ngono tok. Siap, gerak, kencang kanan, gerak. Ayo, mari kita ambil jambu mereka. Yes. Jali iki urutnya. Mari kita bekerja, ambil jambu mereka. Mari kita bekerja, ambil jambu mereka. Ada kiri, gerak. Wah, jambunya tak pakai. Oke, ini enggak dimemek ra enak buah. Surutup. Ya. Mana yuk? Ayo. Lah aku. Lah aku tak semene. Lah, ayo tak beli. Aku ya apa semene re? Aku sing ngadil. Le. Dulu apa le? Yo jambu le. Iki sing duwe malah Jawa. Lho mosok? Heeh. Malah nyolong jambu. Ana wonge ra gelem kondo le. Yo le, aku jelo-jelo. Maaf ya, maaf. Wes kene le, kene. Ngerti ta ora? Ora. Wong nyolong iki dosa. Wis takon kondo no cah bocah. Wis setia. Ya wis le kono nak mek jambu sik. Ning aja lek baleni neh mau. Nggih le. Mas. Nanti wong iki. Mas. Mas. Ah, terusik lah. Karo ngenteni wong enak. Lumayan ki, wis do mateng. Wah, ana wonge. Le. Ya jambu lu. Ya. Yuk. Dari sini. Alah. Mas, Pak, Mas. Sun ya. Sopo? Wah, ngerti, wong bisa kita pak aku terus. Ya, aku tamu lah, Sir. Ya. Apa nanti? Aku mau pit-pitan. Oh, ya wes, tutup nang. Ya. Wah, iya. Le, tangi. Wes. Oh, Egen. Meneh kowe. Naik. Ono kok. Ono apa? Kowe lapor aja. Kowe suwi. Ya apa tidak? Iki lho. Jambu gelem apa? Kowe murene apa lapo? Aku les jawab. Apa? Ada nyolong jambu. Oh iya. Lah Ini nek ki- wis no stantokno no. Bejoku no. Terus? Terus untuk dosa aku. Apa aku ngene iki? Enak. Awan turu enak. Ya wis turu. Lan Entah. Gonmu api. Ora. Iso buder. Gonmu piye? Kayakku kodak bunder ya. Dok puyo. Dok puyo. Dok ludo. Dok puyo. Eh.
Goker dimu. Wah, nduk kono muni sih. Masa lagi gawe. Belum kan jadi. Wis jadi. Apa ini? Ayo main. Wes saya main. Jajane wani ora? Ayo gas. Gon weli lho. Sik. Aku murah. Turu bareng nganu. Lah wong. Lah juga sih piye? Ya. Sakake udah isu kok. Aku turu bar nyolong jambu. Jaluk jambu gonku itu. Yo. Lah, buka sik piye? Buka kowe piye? Kin. Oke, bos aku kae. Ya lah, piye? Motong semangat. Wah, kowe nae turu rai ning wayah. Tangi. Sore bener lho. Tangi. Woi, Hah? Lah, topiku lho di. gue becak kowe mau ki. Ono apa re? Lu buka re. Jam piro iki? Lah nanti aku wah. Kowe turu yo rai ke wayah kok. Lah bela Mas Adi lho di. Kalau di kono kudu laporan dia. Ya wis ayo rono wae. Ayo nang. Go kabeh awakku. Ya Allah. Halo, di kono. Ya Allah, dodolanan kecil iki. Aku dolan main kuwi. Ora ya ora levelku ngono kuwi. Wes ayo rono. Ya wis kono anggere do main no aku yo ora level ra main ngono kuwi. Lah Dranggur. Alah aku ya isin no model ngono. Wis Gak gerang apa-apa. mati brengos iki. Brengos meneh akeh kon main. Apa? Kono gak kudu main ah. Lah nanti. Aku tak Bentuk apa iki? Bentuk apa? Untuk macan. Tahu ya berani ya? Ini. Lah mang Yes. Aku sih. Untuk ya. Nanti. Udah. Hah? Mati weh. Di. Kowe lho ngite garis. Di ora no. Ngerti tak ngerti? Iya. Iya mati. Ya wes giliranmu ki. Apes. Masamu dong aku ra iso lho. Aku lho akali iso ngono. Aku ra iso 2 kali. Lah yo ketok enten kok. Iya dek. Oke. Aku yo ngerti ta ngene iki. Wong endak main. Ngerti engko lah iso. Ngerti yo. Apa wi? Ngene ngucapane carane. Kaya nganu wong wireng kae. Ya sing penting kan endak iso api oleh kowe ngucapno ngene tuasan api-apikan malah tekan kono ngideki garis. Jenengane permainan yo, kadang iso, kadang ra iso. Ya wis lanjut. Kaget ta, selak jam nganu kok, jam 5. Oke. Endak. Oh, endak ra. Endak. Ketulkan lah, berapa mungkin? Wah, ini boleh. Lalu apa balik ini? Ngerti, jadi ki nganu mau duren begini. Oh, yo maklum no, wis dia anak loro kok. Dan yo wis cara power maine itu. Wis adu ngarawe dhewe. Cara di langkah sak jangkah kalah. Tenang. Masa Iya no. Wong iki nganu. Tulang-tulang wis do retak iki. Lah iki mau giliran sapa? Lho, Bok, gak no melangkah. Kok malah mandek iki silak wengi lho. Wah. Barangmu wedai. Malah jiko gone wong iki. Barangmu lho wedai. Ngerti ra? Jajal buka ta. Wah, iya. Lah ngene iki mati to. Yo mati no, bro. Wong di barangnya didek dhewe kok. Ayo. sikilmu gede bete kecokmu no. Ya wis. Lanjut sesuk langsung dimulai wae wis wengi kok sampai maghrib. Terus jam 2. Jam jangan benen no.